Halo guys. Senang mendapatkannya ya. Iya guys. Halo. Ayo guys. Senang kru. Ayo Barawi, Barawi. Ayo guys. Ayo. Halo. Ayo guys. Ayo guys. Ayo. Ayo guys. Ayo. Barawi udah enggak sedik guys. Ya. Ayo guys. Ayo guys. Ki gawe jenang go apa guys? Karo tinggo gawe pasangan. Iya guys. Ayo guys. Ayo guys, carane gawe jenang iki guys. Diudek-udek, diupuk-upuk. Jenang guys. Ki baru darpo gae, kle baru sapa saiki yo lali. Jenang guys, diudek-udek guys. Yang pakai okay. Daster hijau namanya Mbah Kaning, guys. Apik kok namanya. Mbah Kimi kena bokong, guys, di bawah, guys. Ya, aku benten. Yo, yo. Ayo nak sini, guys. Yo. Terus. Kurang ya kurang sedikit tak jadi ya kita. Jenangnya mulus banget Mbak Kimi ya. Jenangnya apa-apane Mbak we. Wis rene apa-apane ning isor wis enak. Banget lah. Ya, udah pete manten kok api ta. Iya, guys. Apa sing gawe? Sing gawe apa Mbak La? Mbak Kimi. Mbak Lawi baru, baru. Mandut, mandut. Mandut mau bagian pegangi doang. Ayo. Ayo tarik. Danga, danga. Danga-danga kaitan kaya apa? Ayo, diantur urut. Ayo. Dendang, geng. Ayo, ayo. Ruau, ruau, ruau. Rame. Ya serempeng aja gak metu si satu dua ya tong tong dindang ger tong tong dindang ger pisan digowo alon alon yo tung ding tung tung ding tung dan ding tung ding tung jerang ayo konsentrasi ya orang nek wong tandur malah dodo oh jogetan nek wong barengan nek ayo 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 para eling diki anune ket yo ha nek nganu kalau ha yo jeneng nek selanjutnya ayo entange disunggrek kalau ning kono ning grup kono ya ayo ayo rona alon-alon dingwe coklat-coklat grup kono ning ana sari sak gue man wajane nek metu krikil sekan saiki genten mamai apa sapa yo yo sih goreng apa mbak kerupuk ya kono lho sebelah kene apa loro iya loro-loro anu sulet, tapi no sulet. Eh tapi no sulet. We, aku kuya. Dua,
Nah iya, mengurungkan juru kimi. Dia tuh mau ngake-ake si mau. Ini lagi barong. Heboh. Dilakoni Mbak Kimi ambek baru. Ayo. Dek, becik munggah, Dek. Mbak nek awan ae yo Mbah aja bengi, Mbah bengi ape wong lanang. Nangi yo. Lha kate nang ket piye? Anakku. Aku siap yo. Bengi. Ya weh. Kok anu ya, aja nganggo kambing muslim kok kausan. Bendere nganggo kambing muslim. Engko treng nek Terang. Iki wani rai wedi. Batune lek dhewe ndek ngomplek. Ngomplek. Iki sampean nek sing nyaweri adek Pak Babin-Babin. Nah, Babin sae. Iya, nah. Babin. Langsung mendep. Aku pengen njaluk anu lagune aja karo manis, Mbak. Piye orek-orek Bojonegoro, orek-orek Madiun. Arek Madiun. Aku pengen njaluk Guntur. Guntur mandape. Sidorondo. Ya mbak lo rata kini ini langsung dikencang rana mbak maser jadi guys ini titik iso kompornya lo rata mancing asuknya ngeges asuknya ngeges ditunggu oke kompornya ngeges legen kompornya legen aku mau legi kompornya nge-nge seti mbak Gas, aku ngombe es, Gas. Alah. Ngombe es kok enak menges, Gas. Ngombe es kok seger ora kaprak, Gas, kaya ngene. Enak ndi karo ganjel? Oh, alah. Ganjel panasan kok, Gas. Tapi yo kenal kabeh tuh, kan tawon lho, Mbak. Iki jenenge mendarat, Mbak. Mbak, mau petok karpi suarane kok bandungan kok duwe. Nggih, padhae wong ora pinen donya padhae. Barong kok dua kali nak warung itu guyu. Sudah terak semuanya pedang. Iya dah. Iki kadung tak warna soal 4 juta. Mak, lo kemang ragil kondom neng kadung mak aku 1 juta. Duitku karena orang atau ini BRI. Iki lo tak cukup tak ano samuku. Karena orang atau ini tak cukup ante. Dik mang meneng ae wis sadung mek aku. Wis karek 200 jepat. Sami rong. Oke, krecek, guys. Makaroni. Terus ini ada seriping pisang. Ki bahan-bahane kerupuk sing ape dienggo ewoh, guys. Sopo nyelak sopo? Jajal ini lelas ini kerupuk ini kisih bakal pum jiru lupa 600 jenang itu tape parselan Mbak, iki apa isine, Mbak? Brembang-brembangan. Oh, bubuk-bubukan. Ini es rajes, racik-racik. Ini telurnya. Nalur kayak apa ya?
Ini lagi corona rapi. Wajai apa mbak? Kes kes aku ki. Wajai apa? Menteri jenang. Wajai ngada ya kok. Jenang ke pendarat. Pembagian. Yo. Lo kes. Tak berasanya lah. Kowe foto anu ni ambeng kayak jek nanti saya kiri. Tuh nematin buat mati. Mati bergokok mana semua. Ini lo mang saya si kes. Jelas lah kalau kok jongkok kes. Tahu ngerangi malah nyoteng tok tok ae iki. Alah, buntelin iki ae ge. Buntelin ndak sakmene ndak wong akeh yo mbak. Sakmene kan wong akeh dienggo opo lho, Guys. Rolas. Kok mlese kaya pipine wong alis. Alas ketok lapene wong alis digores seneng kok. Heh? Digores seneng iki. Sik menang jenenge iki. Sono. Monggo-monggo sing bathi nyuwun jenang silakan merapat di depan balai desa. Rumaya guys. Ini nek jenenge babinsane langsung dikeki yo. Ana pingawon. Untuk duit 100 wae, Malah, payu 110.000. Malah. Walon nom. Walah, kok utane to, Guys, wengane iki. Ibu syariah iki ngono. Labune entuk 150. 10 kuwi mbah. Hitung wong duwe sing yo duwe apa duwe bapak kan enek. Gak maksudte sing duwe sing nandur. Lagek-lagek ape tuwek lagek urung semeret. Lagi semeret. Apa diluluri mas? Luluri. Nah. Nanggu Himalaya. Kocok neng TV ku lo, rupane kuning orange juice. Pokoknya sesok pesanku, anu mbak dukun nganten, ojo kandil-kandil aku mau. Kau mulai lo ya, jauh-jauh mau sapu nang kono. Alek nek susah pinek. Lah lami pengen ro maksude. Yo ngono lho yo. Request e balaku 11. Piro, Mbak? 11. Pokoke sithik rasa iki diendom ro. Nang piye ndelok iki? Engko sik engko. Tak dek. Urung kok kak ketok kabeh wis tak lebon. Engko irung ndu mancung iki kok. Apa? Yo yo. Mantuk yo kowe iki. Dena. Dene tekan dinam. Tak kira ngerti ya ade. Kuwi kan rapi banget kok. Kowe kan mundur ta, Dik? Cek kira, Mbak. Nek kene aku langsung rono. Iya. Mau ngira rezeki dene ndek wong kang nek aku ngono. Iki tak marahi kowe nek ndek apa. Lah aku ganti lah ndek kono. Iya ngono. Tak kira ketemu raya dhewe. Ndek kene ngono ya. Oke oke guys, ya Allah guys. Iki ulane wis besar guys. Modal apa? Modal buan. Dek wengi buan ning keping, terus sesuk nek buan ning bladek. Wis pokoke sing penting iso. Pokoke sing penting saiki opo iso. Ucul jember wong ucul ra nek anu. Oke, tak cukup semene kontene dina iki soal iki yo arep rei 2 hari, 3 hari rewang anake Mbah Sariah sing jenenge Sony dadi manten. Oke, guys, tak cukup ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga kuwata, ala-ala kuwata iso buah kanggo dulur-dulur kabeh, raketang sing duwe kecepet. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Mboe yang selanjutnya. Wassalam. Dadah. Dah. Wes.